Gaya masih ini masih tekan jadi kayu urung dipuju mbak nan Hei, tayo, tayo. Halo, Yo. Aku Pak itu mau. Pak ya Pak. Pakmu. Lah ngopo ditukokne baksomu? Aku yang uwe kok. Ngenteni aku. Tuku es tok. Mas, enak Mas. Enak. Gak nggowo. Kok Lah wis bar cukur nok. itu. Lha wis bar cukur model piye ngene? Cukur model piye? nggih lah mau kecelek Sing nyukur sapa di? Sing arane taklak-taklik. Oh iya. Engko. Oh, apa emak. Engko bar ngene. Ya. Bar ngene. Yang mana lo? Apa juga Mas? Juga Om. Yo mau ngono wae. Makno. jadi Nyeluke dadi no seno. Celokno seno. Kowe ra melu bangun omah, Ti? Enggak. Biasane marani nek wong bangun omah kok parani. Melu ngaduk-ngaduk. Jadi nek anu entuk duit ya. Esuk. Jadi entuk duit, dikai duit. Mbak Ami apa mas kuwi apa